Man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kebetulan ya, mau yang bosen. Bosen man, lino lah sih Sam. Kayak ana rekomendasi jajanan nanti. Aku ora siji sing paling enak. Dem, kilo aku duwe kebabe Mas Dika yang paling enak sak kudus. Sadurunge iku tekan Pertelon cedak sekolah MIFA, terus lanjut menggok nengen sampai pom bensin Dawe. Sakwise tekan pom bensin Dawe, kene lurus sithik warung Mas Dika nengen jalan. Dem, kilo aku duwe kebabe Mas Dika yang paling enak sak kudus. Ambune enak lur ya wah. Wah, hanya kemarin kah sampai lumer. Tenan nih, enak epol rasane nasi lumer. Tenan wah jadi banyak jos apa nih milih makanan. Pakem itu ah. Tak tahu. Bener ah, enak ra pilihanku. Ora salah ki bae enak anjen. Kalau bener ya. Lane tuku kebab ning Mas Dika. Diet iku Diet iku kudu kudu mangan mangan sing sing akeh. akeh. sing akeh. Ben kuat. Ben kuat.